Bagus, Pak. Ngel. Angel pokoknya. Anggo wis karo teki wis urusane kula pun anu. Angkat tangan pokoknya. Pak Yono. Ayo do puput. Ayo ayo bose. Wayahe miring iki. Kijing miring, ayo mas kijing miring, blarak disampir ke omahe cerah, orang ngampir ke, kalau tidak karena awan Mas Yono, tidaklah suram si matahari, kalau tidak karena Tuhan, tidaklah kami sampai kemari. Kijing miring mas, iki piye mas tuku celana. Aduh mas, jatuh cinta karo Pak Yono. Aduh. Wis cilaka iki. Piye Pak Yono? Iki piye? Sampun Mas Yono. Ayo mas. Matur sembah nuwun nggih. Alhamdulillah niki sampun dipinani pambutan spesial buat dulu-duluku semua. Yuk. Monggo Pak Haji Agus. Pak Haji, saya pasrahkan mic saya ke Pak Haji Agus. Pak Haji ki sisit.
Til. Gak iso lah kok HE kok dilangi ki yo engko aku terus sing ngarep. Lah gak HE no, Pak. Mosok gak HE? Nggih no. Kok iso HE ini ditebas coba. Mas Bagus tolong. Maaf. Iya. Sak lumrahe wong ngalamun amung tansah katon enjang iki genape wong urip ngomberesan ingkang katresna. Monggo Mas Bejo mriki. Pak Bejo, walah Pak Bejo, monggo. Bagus musti nyanyias, ojo menggawe kuciwa. Rina wangi mung kayungyon, kan bekan ati wong ngalamun. Wong ayu sinarane rasa Pak Haji. Lha iki anu, kok dalane ngono wisan kok. Dalane ngoten ya, Pak. Mosok piye nek anek polisi tidur? lembare mo ngalam Mas, bablas potretmu. Potretmu. Bos bawang. Potretmu. Ngalamun. Pak Haji, matur sembah nuwun nggih. Ayo kita seloknya di sini spesial kagem Bos Bawang Indo, Mas Yono. Indo. Kok bari kita sewon Mas Wardi. Mana yang mana Monggo. yang mana? Lah yang mana, pakai yang batik mana? niki lho Kak Teki. Niki Mas Yono, niki Pak Joko. Siap. iki potretmu kang tak topo barang lan layangmu bungae ngati ora
isih timur Bos Yono kira-kira antarane yuswa pituliko Pak Bos Yono mugi-mugi usahanipun bawang goreng lancar. amin Oh, sukses, omsete nambah terus. melimpah Gitu Pak nggih. kesehatan yo bagus Terus nek biasane sedina ki 3 kintal, iki dadi 15 kintal, Mas. alhamdulillah Oh, wis amin jan. Banget kagetku bareng aku ketemu sliramu anggonmu potret lawase mus ana Bos Yono bawang goreng pasar induk Mas. Kalau wong mboten ngasta bawang goreng nggih. Duh ngerti ngono aku pesen aku. Mas Duwi lho. Yo. iki potretmu kang tak tampa bareng lan layarmu bunga ing ati ora kaya ing nalika iku Potretmu bisa gawe mareming atiku tansah supati ora bisa saka ing tanganku Yen sama dasarayu pancen isih timur kira-kira antarane yuswa pituliko Mas Bagus, Nggih Kak Teki Pak Yono ngersakne bablas ninggal katresnan. Iki Oh, nyawer semene iki gak siap. ngentekke setoples bawang goreng. Alhamdulillah. Gitu Pak nggih. Mas Dwi lho, coba ta jenengan sesuk usaha bawang goreng. Semene iki paling setengah toples mungan. Kecil. Lho lah ya. Kreatur ya. Aku nek babakan dodolan pinter. ilate iki lunyu Mas ya. Ki anu duwe ajian melut apa kuwi jeneng Apa? dadi anu lunyu. Nek aku dodolan awakku dhewe gak payu-payu ya. Coba mbok obral Kak. Tapi Kok jual mahal loh itu. Dalem. Oh nggih, ning ngesake ninggal katresnan, Mas. Nggih. Pak niki namung sepalih lho, Pak. Sak separo toples. Lah kuwi mau diokehi, Mas. Yo Ya Allah. ninggal katesan ning urung. Ninggal kata. Lah iki wis semene okehe. Kula Arep nggih dereng. bingung aku. Banget kagetku bareng aku ketemu sliramu anggonmu potret amasi wos ana telung pintu Chandra Wasona. Bos Yono, Mas Joko. Kok mendel mawon nih Mas Joko ini. Pak Haji Ono Bejo. Pak
Pak di Bejo. Masuk. Nangis sajroning atiku Pak Yono nalika siramu ninggal aku. Duet karo Pak Haji Cicing kita betul ya. Apa sliramu ra krasa aku kudu Pak Yono sambat karo sapa. Pak Suwono rela ngerti. Moga-moga Gusti ngejabai. Sok kapan anggonmu bali. Iso kumpul kaya tuk engoni. Ono kebayang terus karo Pak Mas Yono ya. Kok pripun Pak carane kersane kula lali Pak, ya Allah. Kita Aku ngerti. Tambahi semene Lah meneh iya. ngono. Pak kok nek tambahi sementen meleh ngono lali Pak kula Pak. Nah ora ditambahin ora iso turu Kak. Oh iya aku Mas, gak iso turu aku. Kelingan ya. Oh, Pak kula pripun nek kelingan terus Pak? Tambahne Mas. Kijing. Yo tintek sik ya. Iki Oh, hop terus kijing miring. Ojo lali. Yo. Mawelingku. Oh kemonone Mas. Janji-janjimu. Aku kang setya satu. Maempeni nganti saelingku. Janjine mau 3 kali lipat. Iya.